Engko timbang enek Randy ngamuk ngono kae ngadai sak. Piye kerjasamane? Wong wedok lek ora gelem mangan pentile lang siji. Iya. Iya. Aja gaya watuk, aja gaya watuk. Aja gaya watuk enggak oleh. Mangan ya. Mangan. Mo. Yo. Aja, ya mangan iki. Piye? Yo, nemburi yo, jiko sego. Gawe to. Yo. Yo jiko yo. Usah sisi. Mangan aja piye iki mangan? Piye iki? Heeh. Bisa teh. Yo lano. Yo jiko nemburi. Kok masuk angin mutah-mutah. Ngapel. Sik ngeper-ngeper. Ki aturan kirim. Enak iki enak aturan ki. Rungokno. Wong wedok lek ora gelem mangan pentile lang siji. Engko lagi lemari sih kayakku. Lagi. Ya wis anu. Mangan cek iki. Piye? Ada sak ora mangan. Yo, iki engko sik man sego, engko masuk angin. Tetek kesek. Yo ben kene sik. Kok ora mangan sego, engko lek masuk angin piye? Sopo sing ape ngopeni lek masuk angin ngono kae? Tenan ya? Tenan ya? Yo, Cahayu, pintar yo. Yo Cahayu, rono yo. Ngapel. Piye? Ngapel. Oh, ngeja ngepiro sik, Ndang. Weh, ngepir sik. Nah, ngepiro sik, ngepiro, Ndang, ngepir. Ndang ngepir sik, Ndang. Ndang ngepir. Ya. Lek kesel ngepir mangan ya. Sik. Piye? Ngene. Pesen jarak aku ya. Yo, iki jaket nang kene. Yo nemburi. Mangan. Wo. Wo ngepir sik. Ngapel neh. Ngepir neh ya. Aja digawe-gawe ket mang gaya watuk nyapa to? Piye? Piye iki sidane? Yo, tano. Ngene buri. Aja ngono kok lek masuk angin mutah-mutah ngono kae lho. Sapa ape sing ngopeni lek mutah-mutah ngono kae? Sing manut karo Mas? Karo Mas apa piye? Manut? Pak Nijan Mas Main Mbak Nijan. Mas Andi sing arepe dimantu. Wis dadi manten motorku ora dibenak-benakne lho arep Mas Andi. Enggak makan lagi itu. Iki ajange rada ombo, yo njukuk sego kene. Kae segone. Tutupe Magicom ndek nyamoh karo ora. Atik ngepir-ngepir terus. Aja ngepir-ngepir terus. Didik-didik lah anu. Kuwi nek rambutmu rontok kuwi. Sak semetu puas. Nek rambutmu rontok. Apa ora keramas, Meng? Nah. Aku ambilin dikit aja rek, yang penting gisenan. Iki muter lagi enggak bagus ini. Jangan emang TPA rondok aku lagi mangan. Jangan yo iki ndok dadar. Enek tempene. Tang ting tang pedot. Mas Banianไปแจกเพิ่นนี่ก่อน Apa? Melon, kate malim, melon. Melon. Maklim lek kono kok melon suwi ra tak tukokne. Sesuk tak tuku. Sesuk tak tuku ya. Nah, sendoke ndi sendoke? Gitu.
Nganti parane kowe. Ngomongin siapa? Enggak oleh engko Mas Minan nesu lek mau anu mau incengi. Oh, nenek. Enggak oleh. Wong wedok enggak oleh nginceng lalap lombok peran jikok dhewe. Gak usah, aku masuk. Masur. Iki sendoke. Lawak nganu gek ning kono gone. Oke. Tak mengindo enggak oleh ngono ki. Engko lek tengi mudek-mudek mutah-mutah ngono kae piye lek ora telat mangan. Iya, mantan sisa senjam. Hah? Sana mantan sisa su. Durut Mak Tun. Yo ngomong Mak Tun. Turut nih. Si. Endi apane sing turut? Kuwi tak kaya aku kepetat mangan, ada kepetat mangan. Piye? Mangan dapat tuh. Kayak pedot. Enggak oleh ngono lho, oleh enggak manut ambek Mas Tapo enggak tak jak di bangunan lho. Oke. Setuju. Yo ning arep mangan yo. Yo dah yo. Dan Oh ya siapa? yo ya Makrim ta. Mak Alim kesan kita. Kesel lihat dak wong e. Apa? Tinja.